Atila. Atila, ojo kleruki lho ya. Heeh, enggak. Neng kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila ki nek gedhe, lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Iki wae napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritane tentang ngopo, Mbak? Kunci karo gembok. Bandul kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus ayo singgo, singgo buka. Gembok e kuwi kok kuncine. Kuwi iki. Wis. Mas. Wis mangkat diomongi kok malah bubuk. Tanggapne wayang bubuk. Eh, tak omongi. Iku le bali rene iki nek goro-goro. Dadi aku wis apal niteni biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten kakung putri ra ono. Bareng goro-goro kuwi bali wis usuk-usuk rambut per. Kira-kira kira-kira bar ngapa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di kene wae. Kene ya. Siang karo ratri mongge leng manis ati setiamu iso anduweni marang setiap lakmi Stomik Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lala Po. Lala Atila. Kok nggopo to? Lala siapa? Mbak Lala Atila. Atila, ojo kleruki lho ya. Enggak. Neng kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila ki nek gedhe, lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ha iya. Lah apa to Mas kuwi Mas? Oh berarti ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Heeh. Nggih. Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun Mas? Ha ya wis ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada mrekat tak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya Mas. Heeh, Mbak Lala. Ki musime udan. Nah, udan ki neng dalan ki sok nek orang hati-hati mergo akeh kenangan. Ah iya. Nah, nggih. Musim udan, musim gemenan, musim musim rondo barang to. Aja ngono. Iki lho kancane. Lho iki saling. Oh, barang iki kok ora. Ha iya. Ya kan aku golek bola. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten. Wonten ngendi, Mas? Ndongsari Tanjung. Kok sik aku lali. Heeh. Nggih, Ndongsari Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum, nggih, sak menika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya ki nggon nikahan ngono lho. Dalam rangka tasyakuran pernikahan, Mbok. Nggih, sak menika. Nggih. Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik. Iya. Kalian melawan Mbak Amalina. Melawan. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan, Mas. Iki mau mantene sing cewek wis ngantuk lho. Mbak Malina. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Mbak Amalina. Wis do mangkat, wis do mangkat. Ya rong iso. Lah ngopo? Kamare sik gua ada beras kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget lho, Mas. Niki mirsani Mas Yusuf. Heeh. Ki kok ya merah putih to iki? Ayo pas ki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok ya nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik rae nek buntute. Heeh. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gedhe, Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gedhe-gedhe. Gandane kok. Semangate maksudnya. Heeh. Nggih. Kok uduk piye to?
pengalaman gitu ya mas. Oh, ya kaya maniaknya ya kaya. Maaf saya belum berpengalaman ya mas. Aku ya urung ya. Ayo golek pengalaman ya. Lepi ya karo aku babi. Rawuh. Aku wis semangat lho wau we anan kali ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah. Heeh, jenengan tak weani ora bales yo e, sombong. Ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Wet iki aku wis stalking pacarmu e. Ora ndelok. Ki to, sik ndi kae? Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya, cemburu aku lho ya. Ora apa-apa. Ki to. Dira. Iki to pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kowe iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Ndi kamera ndi iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sapa? Aku ra melu-melu aku. Beto nek Dwi iki cah celek. Masa telek mas. Nggih, sampean iki kon derek dedonga kagem temanten mas. Heeh. Mm-hmm. Mugia dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti cungkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Nekno nuturi. Ya ora apa-apa kulo ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Iki, heeh. Iya, Mas. Nggih. Sapa sing arep ndongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbak. Tidak bisa. Iki malah bali ning awake dhewe. Bali ning awake dhewe. Heeh. Iya. Nggih Mas Yusuf, kok menawi wonten request. Oh nggih, iki oke banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca sini. Iya, iki sing iki sing tulisane oke banget iki. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah wong tuwa ngono kok ya. Ya wangi mocoke madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor siji, kuwi nomor loro, oh, iya. Nomor nomere kuwi. Request dari Mbak Ririn Siprut, request lagu Bandol Kunci ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang yang jauh di sana semoga sehat selalu. Yusuf Ansor dan Ansor Laras semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Ya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer iki? Lho iki ana sing cash ning ora semono. Iki dari Pak Nafi Asari Pundong Bantul. Okay. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parangtritis dan Pak Yani Laukai Toiki anggota nih. Siapa ini mas? Faturrahman, anggota DPRD dari Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga AL Ansor Laras. Ini ganti Atila Laras pura itu. Naisa. Pura itu. Beserta kok iyo ip sopo kayak mau lancang ini mas beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung Mukir Sari Sleman untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawaddah warahmah amin. Ojo karo nangis le maca kuwi. Lah aku ben ora ndongake ngene iki, ndongane do elek-elek ae. Semoga cepat sadar. Iya. Sawer transfer 500. Matur nuwun lagune alamate anak soleh, Mas. Oke, siap. Iya, ini bagi yang soleh-soleh ya, monggo. Heeh, wis gak kono, rono aku tak. Wis iki tok. Heeh, kowe iki. Loh, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Ndi HP-ne? Iki lho, wingi. Ndi? Arek ngopo? Iki mau lho. Iki HP. Iso love-love iki sapa ki HP-ce kene? Ora duwe paketan ngono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pundi rumiyin, Mas? Sing apa iki mau? Bandul Kunci. Bandul Kunci. Heeh, bar kuwi. Mbak Niken. Heeh. Oh, nggih, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Iya, disepoti. Nggih. Ha
Bagaimana bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Aku terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau delok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki, Mas. Sugeng dalu, Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Niki. Aya, iki nembang pamundutan. Pamundutan saking sinten? Mbak Ririn saka Hong Kong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Nggih. Nggih. Ora pati apal iki. Ora apa ya? Kepek. Nggawa kepekan. Iya, wiki. Wiki. Ayo HP-ne digowo ora apa-apa wiki. Ayo main ndarik main apal kok ya wiki. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn. Sugeng midhangetaken. Nggih. Dari Hong Kong. Mau bapakku Pak, apa Pak Seno Kalasan aku mau metu Kalasan iki aku ora mampir iki mau mung titip tembang Sri Huning Pak Seno Kalasan. Nyawer mboten? Nggih. Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Iya. Yes. Masuk kas. Nggih. Aku mendem sik ya. Mau kono ora? Aku yo gowo. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Heeh, iki. Tipis-tipis wae. Kandul kunci yo. Slendro apa pilok? Oh ya, mangga. Mangga. Sugeri makasih. Lumayan bumi
matur sembah nuwun Mbak Niken. Akhirnya ya apal iki. Niki wau anggitanipun sinten Mas? Eh? Apal anggitanipun sinten? Aku kan udu penyanyi tadi ya ora apal, sampean sing ngerti. Wiki. Wiki. Niki wau napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritane tentang apa Mbak? Kunci karo gembok. Bandul kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus ayo tinggo buka gemboke kuwi kok kuncine wingi. Nggih. Rasa dijelaske. Ya iya no, kan aku enggak tahu. Iya, wingi. Nggih, sakmenika wonten pamundutan malih saking tuan rumah napa pripun, Mas? Ada iki, sambel kemangi iki. Sambel kemangi. Rekwese Mbak Lala Atila. Oh nggih. Karo Lintang Asmoro saking Pak Murgiarto Banjarnegara. Nggih, mengki Lintang Asmoro kita duet ya. Karo sapa? Kalian jenengan. Wah, aku ora apal lho lagune kok. Ya apal lho e. Galuh lho jeneng aku. Heh, ya apal lho e. Lah iya karo galuh e. Karo sampean. Heeh. Ayo wis. Sampean. Heeh, ya wis, gak nesu. Iya. Wegi. Niki napa riyen, Mas? Jam. Karo juang lho, karo juang. Emoh blangkone plentang kok. So cebleh ngono iki piye to, Mas? Mas. Iki lho kacane iki lho iso api-api ngene iki. Lah kowe kan. Salah. Ki opo dolan ayo ikut. Iki kudu direparasi sak silae iki. Iso langsung lereng guys. Kayak mau-maune yo piye. Andane inspirasine iki opo? Iki opo ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to Mas? Mbok iki. Ora mlebu grup mesti. Ayo. Kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih yo. Kaya ciduk go cawek. Kaya nek putih-putih iki lho Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Ning nggon petengan prayogur ketok untune tok. Ha iya, iki. Ya sing ketok liyane. Oke, mau pamundutan sambal kemangi, Mbak? Oke, sambal kemangi. Oh, isi selindru. Iya, oke. Ayo, langsung Mas Kimbol. Gonna all
dewe ojo lali Gusti. Jan kudu banter. Aku butuh nafas buatan, Mas. Kayak dhewe. Ini berarti. Iya. Nggih, sambel kemangi nipun sampun, Mas. Nggih, pun. Wis kuwi HP-ne kok. Ki air. HP-ne sapa? HP-mu. Ki HP-ku. Ngopo? Lho, kamerane lho. Ngene. Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. Apa? Piye, ala padune kowe arep njaluk WA aku to? Ora. Ra ngaku. Heeh. Ya sing kok njaluk kanca-kanca kowe gampang durung duwe kok. Iya, Niki ayah mboten tumo to? Lah kowe? Ayah nang pundi ayah? Kowe lho kowe. Sing pundi? Nyekel HP iku lho. Oh niki ayah niki. Niki ayah. Heeh. Kok mboten mirip, Mas? Hah? Beto, Bapak. Oh, sing niki kira mirip iki. Nggih. Sapa ngerti dipek mantu. Ya nek ana dadi bojone ayah. Oh, tak keplak. Kok dikeplak piye to? Oh iya, iki lho wis kencanan karo ayah. Beberapa hari yang lalu ayah ki anu WA nggih ya nggih. WA. Piampar, kowe rasa gegeger yo, Mas. Wis WA anu apa salam buat keluarga iki nang omah ndelok lho iki lah kan ngomah lah salah ra melu lah iya aku kurang ngomong nek omah ndelok lah iso iki iya sungkem ya sehat-sehat nggih nah wis dongake sing apik-apik ngono kuwi lah nggih iki iya engko nek aku ro ayah kowe dadi anakku ora gelem lho kok emoh tak jar ngopo-ngopo parah iki apa nih
Wan. Apa? Apa iki, Sid? Tak wacane ya. Ayam. Oh, sikit tau. Oh, niki. Nemu. Request nemu saking Bapak Cakum. Oh iya. Nggih. Iya. Nemu niki spesial buat temanten ya, Mas, sudah menemukan jodohnya niki. Spesial buat temanten. Heeh. Yo ngehno kono. Ya maksudnya lagu ini nemu kan. Wah, yang ngono kene dicek kene. Rado. Sabar, iya. Untung aku sabar. Heeh, iki men karo dikancani. Niki Mbak menawi Mas manten kali Mbak, manten kersa minggah panggung lho, Mas. Heeh, nembang. Nggih, nembang bareng. Monggo, Mas. Mas Wahyu. Mas. Wih. Mas. Wis mangkat diomongi kok malah bubuk. Tanggapne wayang bubuk. Tak omongi. Kowe kole bali rene iki nek gara-gara. Dadi aku wis apal ni teknik biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten Kakung Putri ra ono. Bareng gara-gara kuwi bali wis usuk-usuk rambut bar. Kira-kira bar apa ya, Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di wah. Nah, nggih, niki nomor yen, Mas. Niki apike awak dhewe duet sik teh. Ha apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, wis manut bae aku. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Kok layak ora kon ora kon dilarani piye wong lanang kon manut wong wedok. Lah engko wong lanang ki kok kean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo ndangdut sik. Ndangdut apa? Ndangdut klasik. Iya. Ya, Bol. Ini ya.
dhuwur banget ya aku ra nyandake. Nggih, sampun sak menika spesial buat temanten ya Mas ya, Lintang Asmoro. Bener. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Lah sampean tresno arek ya sida-sidane. Yo marahi masa lalu wi lho Mas sing bahaya. Heeh, ya wis ora apa-apa. Dasare ya musim adem ya ta. Sing penting karo sing saiki aman-aman wae. Mana? Hah? Lah ndi golek kendang? Kan goleke? Batal loh. Biasane wong wedoke WA wong lenang golekno aku mbok digoleke apa wong lenang sing selo. Kuwi asine sing diarep iki sing di WA ku. Oh ngono. Heeh, kuwi iki. Berarti nek aku WA sampean ngono? Ayo karile arep niatmu to ya kowe iki. Lah jaremu mau ngono ra sportif no. Ya wis lah. Ya wis ngono kuwi intine. Berarti anu ora. Iki. Berarti ora iki. Ora apa to? Iki kok sindenmu kok anu ya Mas. Apa? Anu ngrasito. Ora ora. Lho kok galak-galak to? Maksudnya cantik-cantik ngono lho. Iki. Wedi aku Mas. Ora apa masalah iki, jaling kok. Wedi aku. Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Bisa 1, 2, 3, 4 niki. Heeh, iki. Cilik karo gedhe. Oh niki 6 remampu remampu mateng ngono berarti. Kena bosok. Iya, ayo. Nanti sing anu. Mbak Via kuwi. Pentil piye to? Heh? Pentil. Hah? Pentil. Oh ya cetha-cetha to senenge. Oh lah ya sing rung mateng ae lho Mas, senenge lak ya pentil. Penting. Apa kowe? Kowe aku. Iya. Engkang pundi? Engkang menika. Mbak Via iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Ayo Mbak Via, ayo pol. Mbak Via. Seperti pol. Iya. Beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak kok iso sukses. Lah ya padha to. Selamat. Ya wis. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Yo nek aku duwe bojo. Ya. Aku mah cetha beranak nek duwe bojo. Lah kowe piye? Aku ra duwe yo. Apa ya? Neng ana anake. Ono. Oh ya ora apa-apa lho wong le. Ora apa-apa ya iki jenenge perawan sukses. Perawan sukses. Heeh. Dene kaya aku apa? Ya ora sukses berarti bergane ndek bojo. Wong ndek bojo kok ora sukses. Pengen sukses ra. Kepiye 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 carane kepiye? Lagi akurat iki. Wah solusine ora bener iki. Nggih, selamat malam Mas Yusuf adik. Salam juga Mbak Pia. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Tenami. Pacare anyar. Nah, kowe mau wis tekan orang kabar? Wis suwe wi. Pacare anyar. Wis suwe wi iki. Wis suwe mingku ora. Mau sampean tak tag ning Instagram kok ora di-repost. Lah, sombong. Aku ora nyekel HP ya di ngapura. Ditiliki sik. Ket mau dalang kok ya. Oh, ket sore mau lho, Mbak. Oh, tak kira lagi gimana. Endi? Kuwi lho. Yusuf Ansori kuwi tuh. Oh, utuh berarti. Lah utuh ya aku. profilku kuwi sing gambare aku udut iki lho. Endi? Lah mau sapa cah? Kuwi mau utuh. Sing kok kene wae kok ndak tau mbukake nek kene kok. Salah masuk. Utuh to, Mbak. Sumpah isin aku. Salah masuk to kowe mau. Kowe mau masuk gone sapa? Sumpah, Mbak. Aku ora ngapusi kira ngapusi sumpah. Oh, kleru lah mbok. Gek bocah iki mau masuk gone sapa ya? Kusik-kusik dilit ya mas. Tuh iki kisi satu men. Iki mbak, iki lho. Lah kapok sisan weh. Beda tau, kui fotonya neng pante. Gone sopo cah. Iki lho. Mau tuh aku. Ya kan kapok. Berarti pancen. Orang dibalesi tau. Orang. Kucluk ya aku. Diganti nih, diganti. Iya. Diganti weh, kayak di follow-follow ngono. Mah, sombong ya. Eh,
aku wis follow IG-mu lho. Mas, mas iki enek. Ora sida. Tak kira ana request. Nyang-nyangan rego ngono. Engko wae. Ora ana. Heeh. Nggih. Iki nemu nggih, Mas? Nemu. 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 Duet ta iki? Duet. Oke. Okay. Ayo. Main nyanyi ya ora apa-apa sendiri. Dangdut ge sik. Iya, heeh, iya. Sinden larang neng kaos kakinan lho. Kok kaos kakinan piye to, Mas? Wis delok sik kila nggo kaos kaki warna ireng. Endi? Mau pas ngadeg. Kowe. Kuincen yo ngono yo, Mas. Kok ngece lho. Lho, wis nganggo game body lotion barang. Malah dadi gudriken.
Iya. Kuwi apa Mbak pertamane apa? Kronologine apa Mbak? Kerep nang alas iki. Engko kronologi. Heeh, Mas Yusuf. Heeh. Kula mriki menika saking anu. Dene, saking dene. Ora maksude dikon Pak. Heeh, sing dawuhi Pak. Cangkum. Sopo ya lali ya? Sopo? Pak, seragene apa Mas jenenge? Sopo? Sukawati. Oh, heeh. Nggih, Bapak Sukawati. Ingkang pundi Bapak Sukawati? Wau pundi nggih? Lah niku ada-ada. Bapak, wingi ngasto peci menika. Ha niku. Nggih, mbok menawi ajeng bawa napa pripun. Oh, nggih. Monggo mriki Pak kepareng badhe. Tali aku. Nyekar-nyekar. Nggih, Pak. Oh, mboten. Ning sawerane kudu ngalir lho. Oh, nggih, nggih. Siap pun WA, ampun WA. Ampun WA. Sik tak macane sik ya, Mas. Heeh, nggih, nggih. Endi mau? Iya. Bapak lho niki napa Bapak Sukawati. Sekedap. Request paling. Nggih. Matur nuwun sangat katuraken dumateng Bapak Cakum, Ibu Sri Suwarni sedaya keluarga, Ki Yusuf Ansor, Mbak Lala, Ansor Laras ingkang paring panglipur dhateng masyarakat RW 23 saking ketua RW 23. Nggih, Pak RW. Mbok menawi ngersakaken lagu napa pripun? Mboten ngersake. Oh nggih. Bapak Suko, ngersake mboten, Mas? Mboten. Oh mboten. Mboten ngendikane mboten. Iya. Nggih, mboten. Ya wis iki mau minangkani sing ana dhisik saka Pak Seno Auri kalasan mau ngersake Sri Huding. Iya. Iki ya diaturke kanggo Pak Luki sing ana ing Jakarta. Oh iya. Nggih, Pak Luki. Mbak Anggi sing minangkani. Mbak Anggi. Wis gek klomotan sik ora. Lho, mesti nggo lotion gara-gara mbok lokke mau lho, Mas. Ubeh cowok kok yo. Iya. Marina. Eh malah promosi. Ayo Bangi. Ayo Bangi. Sugeng dalu Mbak Anggi. Masya Allah cantike. Ono gak do sharing skincare kono. Kowe nganggo apa jeng? Kowe nganggo apa? Kamu pakai apa? Ngopo iki karo kowe? Aku ora nganggo. Lah ya iki lho nganggo hand body lotion ben ora meko. Ben lunyu ya, Mbak. Ben lunyu. Wah, iki nyemoni wong Gunung Kidul iki. Ora nyemoni, Mas, iki jenenge kasunyatan. Nek meko kuwi banyu Gunung Kidul e. Oh. Nek kapure. Ha iya. Oke, tapi mriki wae napa, Mas? Sri Huning. Sri Huning. Iya. Sri Huning Mustika Tuben. Hati-hati kok kelingan sing biyen-biyen. Heeh. Padha-padha duwik ya, Mbak. Nah. Heh? Padha-padha duwik. Maksudnya mau lho pacarmu mah jenenge sapa? Duwik. Kok ana duwine kabeh. Ketoke selerane sing duwik-duwik ya, Mbak. Aku ya ora aruh wong ya. Ora aruh. Delalah nemu sing pas sing apik. Tenan, ora aruh. Ora. Tenan. Ora. Ora aruh. Ora tenan. Tenan. Ora. Tenan rungruh. Tak sapa? Ha iya. Istrine dibawani napa mboten, Mas? Dibawani. Bawane apa ora kudu sing plang. Iya. Heeh, wingi. Heeh. Sinam Grandel mawon. Oh, nggih, siap. Nana, memanismu. Iya. Memanismu. Nana kang nek Mbak Anggi iki suarane iki alus ning lantang kowe iki. Iya. Ciri khas ya, Mbak. Heeh, ciri khas. Kowe iki. Wek iki opo sih? Kowe iki ora weke, kowe iki to. Lah iki, kowe iki. Oh, no. Kowe iki ngono karepe kowe iki. Kok dadi weke. Ya kopir kae kok apa. Iya, kowe iki. Agawe.
rocite gale gale Pak Ipung niku lho. Pak Ipung langsung ganggu lho, tak rumat lho. Konsentrasi ya. Wingi. Saru. Wong pedhot kaya ngono saja to. Kosek-kosek iki ana pengumuman. Napa, Mas? Nyuwun tulung mobil menika menghalangi, mohon dipindah, ada mobil mau keluar. Mobil plat nomor AB8362U mohon disingkirkan. Kok disingkir di kok dijual. Dijual. Geser kok disingkirke iki dijual. Iya, iki. Mangga AB8362U plate genep. Yo. Iki. Pun. Heeh, mangga. Prau. Avanza dengan plat nomor AA1187LJ otak Mas Moko iki koyo iki. Zania. Oh Zania to kono. Iki. Lu mampah tanpa yaneng jolo nidi temah konjing anggen jang meng paku ya. Sriuning mesti katuban lampung tresna karena sabaya pati marah rakyat. Oh yeah.
Sing jaipong kepyah wingi. Wingi. Kek le dipikirke iki sapa? Loh, sampean. Loh kok aku ngopo? Biasane anggere nek sinden utawa bintang tamu anyar wedok. Ngono ayu ngono ki terus di WA. Iki langsung boten-boten.
Mosok ya ngono to, Mas. Mula mau ora tak salami kok ulate Eli. Kandane kok kowe iki. Ternyata. Wi ora ulate digawe Eli. Lah piye, Mas? Ora pol guyon-guyon iki. Kowe nek nesu angel marine. Oh ngono, mutungan to. Mutungan. Cup. Kowe nek nesu dikramasi mbokne. Oh ngono. Cup sayang ngono. Nenek suka kukur-kukur apa? Wengi. Iya. Iya. Ki mau. Yo bintang tamune ngadek yo. Yo bintang tamune yo. Iki kita iku tidak jemput, Mbak. Sini ayo. Roto yudho, saya bilang lo. Kok Baroto yudho, saya binangun. Ayo, iki bintang tamu nih. Iki piye kanca-kanca setuju apa ora? Setuju, ayo. Setuju. Angger wis aku sing nuding kudu munggah. Lho. Ayo. Kok iringane koyo lunga terus lunga winggo. Asem dijagake kok ora. Ayo, Mas. Kuwi lo menampilkan blangkonmu sing istimewa kuwi lo. Mau tak kira mantene kuwi lo. Mantene kok melu napu. Sopo kuwi aku? Sopo? Kayak iki ontran-ontran kok ngendi to iki? Keke gayo ontran-ontrane niki kayak kepiye. Iya. Oh, bintang tamune mejen, Mas. Ora gelem wae. Ora gelem. Monggo wis kadung nampa bayaran. Nang to. Piye kuwi? Oh, serampat. Oh, serampat. Joget, oh iya. Ayo, Mas. Yo. Hey! Yo. Ibu-ibu Singkalun niki sowan neng jangkringan. Ayo Semar, ayo Mar. Aneng dalan weruh perawan. Piye-piye? Aneng dalan weruh perawan. Aku langsung ora katon.
kolak kewirangan. Ngopo ora stand up komedi wae. Bisa lucu. Pedine digeguyu. Heeh. Monggo. Monggo Kang badhe nanggap. Monggo Kang badhe nanggap. Iki dalang sing saged niki. Nggih. Nggih, kan apa, Dek? Teruske jula-juline kok. Ora iso, yakin. Ayo ndagel kok ya. Yo ndagel yo. Mboten lucu, Dek. Nggih, kanca-kanca niku pun do ngecing kula kabeh. Ayo karo bintang tamu wedok ya omongan karo bintang tamu. Nggih, wingi kula mayang wingi niku. Do dendam kula batur-baturke. Kula dokon ngelapi slop kula kabeh. Dalang manuh ya iki. Nggih. Menunjukkan bakat ki lho, Pak Bu aku iso lucu. Mosok bakat tak bakat terus. Tangane. Iki aku nek greg iki mesti. Yo iki. Jan kaya Semar, plek Semar. Ayo gandrung yo. Yo gandrung yo. Apa yo? Suminten edan. Eh. Cempluk karo gendro. Aku rapal. Apale apa apale? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ora apal iki, Dik. Mosok Bandung kok ngene. Oh. Bandung. Iki Bambung nek. Bandung lah. Pun nggih. Iki Bambung Bandung. Anu nyanyi. Kulo ora iso nyanyi. Lah iki mau iso. Mau. Nggih, sakniki lali. Stand up komedi. Stand up komedi ya itu. Niku yo ora iso. Kalo niku napa-napa ora iso nek nek mboten cetha ngeten. Mboten iso kalo niku. Ora urung ming dremis ta. Bara iki yo 50 yo. Yo. Wong 100 to. Wonten Bu. Kok kaya Wisnu ngarani. Mosok 50, Dik? Ah ya wis. Genah kudu iso apa-apa iki. Yo. Lungeng kadung mambat wet ora semono. Mas piro, Mas? Lha nineng. Lungeng kadung rumambat wet krambel kading. Pripun rak mun kaya serius ah. Kono rondo. Kowe iki ndek aku. Oh, kowe nek ora ngene kancaku. Piye nek dibacotke sik iki mau? Kosek dibacotke sik. Kowe nek ora ngene kancaku opo ki mau? Ora apa-apa. Kosek baleni sik. Ora apa-apa. Apa iki apa? Aja cedak-cedak. Piye, Mas? Aja cedak-cedak. Piye? Iki tenan. Nek ora ngene kancamu mau piye? Aku wingi ngibeng kuwi di screenshot. Cinema kinutang kutang tansah bisa lewati para yeah.
kanca-kanca Ansor Laras niki yekti kanca-kanca ingkang pinunjul ing reh guna karawitan menika. Nggih. Mila kedah dipun tes. Nggih ta? Oh, kedah dipun tes ya. Oji komo kalanggang. Oji ku tansah. Ayo ayo ayo. Gawe srana iki jane wayangane sapa tak takon. Wayanganku. Oh iki ambil alih. Aku salahe dikon maju. Iki nek mayang kulinane nembang ngene iki narpa. Oh ngoten niku. Nggih, bakene ngeten, Dik. Bakene nderek bingah pranyata wonten ing lalat dan sangkringan menika lumadining upacara adat temanten wayangan menika tasih lumaksana saengga sumbut kalian kekudangan keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Saenggo keistimewaan menika dayani raharjaning para kawula UMKM menika para dagang kapaingan sami. Iki sambutan iki. Nggih, sambutan. Nggih, nggih. Matur nuwun nggih, Dik, nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Yo, malangan, malangan. Wis. Iki sambutan kok njaluk bayar. Makasih ya, Mas. Sesuk tuku blangkon. Aja kuwi meneh. Nanti aku tak buang. Nah iya, heeh. Wingi. Nggih, terima kasih, Mas. Sehat-sehat selalu. Salam buat yang di rumah. Nggih, siap. Iki tak neruske lakon sik. Oh, nggih. Oleh to? Oleh. Engko chattingane dilanjut ning omahku. Aja ngono nonton lho. Ngopo? Ayangmu nonton. Wis turu ya niki. Jam 8 wis turu kok iki. Iya. Terima kasih, monggo. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih, Mbak Lala. Nggih, nyuwun pangapunten, Mas. Nek enten luwe balik nih. Kepiye iki? Lah ya nek wonten lepat nyuwun pangapunten, nek ana punjule balekke. Nek wonten kirange kula suwun, wontene kepunjulen mboten kula balekke. Nggih, matur sembah nuwun sak kemawon. Matur nuwun, Pak Suritin. Ayo nduk neruske lakon sik. Neng base maneka warna Manik Noro
ora banyo kang su merah kenyareng deca leliwaran lerki telah sisiring kadek kondomre me king ka tiu peng ma sing marta pate sarta kawruhe ngoko kang ibata langi ra sokoro lewa topo enggang wos mikir paweheng liat iku pantas kuronono kaki
sertane ka wruhono. Maneh ndri